呀，哇，老婆过来给谁抓抓抓用的，哇，喂喂喂喂，老师我想这个我这不会我来找他做呀，啊这样啊这样啊这样，哇呀，哎呀，那不得了，哎呀，哇塞哇塞，我冲一击，哇呀哇呀，哦，不障碍。喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂喂masyarakat Tegal Mari pinayungan pangayomanipun Gusti Kang Maha Agung kula kabeh purwajrit ae padha ditutoni kowe ngopo kebyaring swasana Agung Wilis monggo nendel sinuwun pangestu ae dewe wah Yeah! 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 Ye
jureng ayo Pak. Pacita tenan kowe pacita. Eh Pak Kubro golek aman modele. Ora golek aman piye acara tinggine dhuwur. Wah. Wah ya iki lho Kubro timsah. Oh,
nangis. Eh Pak Sito nangis lho. Nangis. Apa-apa-apa? Motong. Singgile lho. Jika seti aku bisa pergi. Iya. Oh, hey!
Kubra Tim 2024. Maju angin sahabat ibu Indonesia. Hei, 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 awal lo ini, awal lo ini. Awal tahun lo ini. Awal tahun lo ini. Ayo sari sari sari. Ayo. Ayo Pak Jaya, ayo. Wah. Rezeki tahun 2024 kawiwitan tahun nganti pungkasan puraning tahun kabeh kubra tim lan sumabrah marang gegewis tansaya kuncara tansaya jaya jaya badane jaya rezekine jaya sak lawas-lawase kanthi memuji sesanti jimat jaya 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 bimantara. Wah.
wah di lokal gawe wani penamake aji segala geni loh bakal takale sungsang pa ono bali kowe keparat loh gade Waduh rokok mati keparat. Wah, ayo kau mati aku. Ini lekor dengan tubuh keparat. Wah, ini lo putro, putro, maesane para madure. Sing dadi panglima ning pamtama Buta Banyuwangi. Wah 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 wah. Wah. Ora krese ora ngrasa. Awas kamu weh. Wah, kawan dia awas. Ayo kuy, ayo kamu he Melayu, kamu he Melayu. Kalau tu produk datang, waduh encer orang, wah separat, wah encer palunya, tutup eh, encer eh, orang rese, wah, wah hebat. Ya, wah.
agresi aduh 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 ayung le ayo ini kan maju sopo wani kita los payah sadra seramu keplengi mutyar dino ini was ayo datang sempur kepan dari Bartolo was Yo ayo rampiangi cak yo pas datang ngebutnya loh wah wewewewe haus pocar diri ngeku aduh weh orang itu aduh ya aduh ya aduh ya aduh ya wah ayo Pak Gambu ceplok lantare Pak Gambu tare Pak Gambu waduh meredel itu nan gue wes aduh kita mulai menjeli aduh weh mati gue waduh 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 jang tambah nih jang tambah nih jang puas tambah nih tambah nih tambah nih wah tenang motor tenang cito gue ayo bocah bocah podo mikir bocah bocah podo mikir kemelocor ke dia Allah mudar ayo golek ne tombo ikhlo aku milis seluruh banyu ae hey, awas ojo ngece Wayah. Oh, bocah ae. Hei, kowe nyapop lek. Kuwi lho sing ditulungi Cito iku lho. Oh. Wajib dur tenan. Golekne tampa ning pake semus. Wah, ayo. Bocah, minggir. Sopo nge celuk-celuk mohon maju kiri kubro ngecah hei ucah ngopo ane ngelak noh hei pas iya hei wah Ayo papa ini petianku makor ini
Hey, papa, hey, hey, oh, Ali, papa.